Hut, ya, ha, betu. Kurang ajar kowe. Ha. Ya. At. Ye. Ya. Layak to layak kuburanmu jeblong. Jeblong. Jebul kowe sukma nglambrang. Ayo. Tak balikke ning kuburanmu. Manut ora? Aduh, haruan. Aduh. Tak balikke. Gelem ora? Mah. Ayo tak balikke ana kuburanmu. Mah. Ora dadi Hanuman. Ora dadi Hanuman, aku mbok kapake Hanuman. Ayo. Tak balikin nang kuburanmu. Yen kelakon kowe nglambrang. Iki tak tamani. Gugu. Mati. Mah. Moyomo. Ayo. Mbok kapake Hanuman. Hanuman, rene Hanuman. Kyai Semar Badranaya. Ayo Hanuman iya. Aku sing teko Hanuman. Saking pundi Kyai? Nggonku tapa Brata Semedi ngadang wahyu katentreman aku wis entuk gawe. Nggonku ngipatake pukulun Sang Hyang Bathara Ismaya dimen entuk pengadilan suci piye carane? Lah. Wong sing gawe huntran-huntran gawe ledheking jagat. Wis bisa kasirep kaya ngene kahanane Hanuman. Krasa hayu, hayem tentrem lahir sak batine. Aku sing teka Kakang Hanuman.
Mo, jebul ning kene mo, aduh mo. Kakang Semar Badranaya kalis ing reribet Kakang Semar. Ah inggih sinuwun Kresna kados ngaten iki kawontenan kula saking berkah paring pangestu paduka sinuwun Kresna lan sagung para bendara kula. Wah, Dimpol Kakang Semar. Ndara Werkudara. Besok meneh nek lunga iki pamit. Ben ora gawe gugupe bendaramu kabeh. Lor doh kidul. Tak goleki tekan lor ora eneng aku bali ngidul. Tekan kidul ora ana aku bali ngetan. Teka wetan ora eneng aku bali ngulon. Prasasat jagat tak ubengin ning nyatane. Dimpol Kakang Semar ora ketemu. Kula sampun pikantuk wahyu Den. Wahyu apa? Katentreman. Muga-muga wahyu katentreman kang manjing nunggal jiwa ragamu Kakang Semar. Bisa mahanani tentreming bebrayan. Adoh saka penggawe Alaya Kakang. Inggih, langkung-langkung bumi bareng. Badra ngriki mugi tansah tinebina ing balak bilahi slamet widodone ing sambikala sepisan madika. Tetep madika nggih, Den. Budaya